Yen tanggol liren neng cagak kebak tulisan warna apa tondo isi perawan jenenge kupo kasmoro.
fatayat podo kiat no anggone menghormat maring biose Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi besok yang kita temat kain mati di ganjar swargo Kang Edi. Lafa inadina gabung mil Islam iku dawe pangeran. Aku memunggu Gusti Allah Islam iku dalakoni kenal. Mila ayo prasa dulur sedaya natap ana ing kewajiban dan ono ing dalam Quran terang jauhi pangeran. Mila setulur bangsa mimpreco neko engkau detingkano aku mau Islam kang luwe utomo iku datiku wajiban niro. Sri Ramo.